Mas piye carane ben bojoku ora selingkuh? Hindarono LDR. Mbok De, wis lah bojomu kerja adoh tutno. Meminimalisir selingkuh kuwi. Siji kuwi. Sing loro, lah bojomu enek gathering, enek acara ngopi, enek kondangan, aja alasanmu wis budal ae. Kesel aku. Wis budal ae. Engko anak-anak mbek sapa? Kesempatan tutno kancanono bojomu. Wong lanang luwih seneng dikancani bojone. Apa meneh wong wedok kuwi ning ngarepe kanca-kancane iso ngunggahne derajate bojone. Wah, jocis. Dadi lak iso ditutne bojone ditutne. Aja dicune dhewe. Ya toh? Nomor telu, ning omah macak seksi woi. Aja dasteran tok.